Nuruti bocil renang mergo pirang-pirang dino geger wae. Kapan renang, Bu? Suwe ora renang, pumpung prei. Mosok preinan suwe ora liburan. Wis ngono kuwi terus pokoke sing ditakokne. Assalamualaikum. Halo Kang Mas Mbak Yu. Iki mau sing budal sekitar jam setengah 10. Kawanan iki mau Yahmin iki lagi mangkat. Isih bingung antara budal apa gak. Berhubung bocil wis ngeroeng ae ya wis lah budal akhire. 15 menit wis teko lokasi, parkir motor dhisik, lanjut tumbas karcis. Nang kene per orang bayar 10.000. Terus sewa ban iki mau 2.000 apa 5.000 kayak mau aku lali. Menurutku lak rego sakmono kuwi ya isih aman di kantong. Lah kae bocahe wis mulai beraksi. Siap-siap Pak Su ngomong bocahe. Pokoke lak renang ini iki bagian Pak Su sing ngomong. Lah piye sing iso renang kono lak aku gak iso blas. Ndelok banyu lirap-lirap sakmono akeh ae wis wedi. Jane aku gak pati minat yen liburan nang banyu-banyu ngene iki. Tapi yo piye maneh, bocil ngrengek terus. Ya wis gelem gak gelem tetep budal. Tapi yang ini iki gak melok nyemplung. Mboknya iki bagian golek jajan karo golek ngombe wis ngono ae. Karo mlipir ning pinggiran ndeloki bocil-bocil kuwi padha renang. Ora renang dik. Ngene iki apa renang gak iso renang ini gaya batu iki guran. Iki ngono jenenge gur kungkum. Lah piye lah durung iso renang lho. Ya wis gak apa-apa, proses belajar ya Mbak Ina ya. Lah iki sing cilik ya wis teko kono wis ngutus saya bocah iki mau. Cah cilik iki gak oleh lepas dari pengawasan pokoknya. Lek ngasih iki engko ucul mbok nyanti parane. Iki Mbak Ina ya wis kesel, istirahat dulu sambil makan pop mie. Adalah kayak dekmu alim gur mubeng, wae gak gelem nyemplung lho kayak wedi karo banyu kayuan kaya aku. Sik aku ki malah salvo karo iki. Nggon wadah kotak susu ono tulisane koyo ngene iki. Rasanya nambah mulu saldo ATM gua, kapan nambahnya? Asli kemekelen aku maca kuwi mau lebih kok pas ngono lho. Tapi idene iki masuk iki. Iso ae lho dari kata-kata ngene iki ngaruh ke penjualan. Lho iki mboknya bagian nunggu tas karo nungguin bocil-bocil padha renang. Lah kayak iki piye konsepe? Ngajak renang tapi kok malah melayu turut pinggiran kolam iki terus piye lho gak gelem nyemplung iki lho. Lah iki akhirnya dicemplungke banyu iki. Nang kene iki bocah iki wedi banget, tapi ya tetep digoceki ngene iki, gak ditinggal. Embuh ngopo kok iso wedi banget karo banyu padha koyo aku. Jane iki bocah seneng keceh tapi kok wedi banyu nak akeh ngene iki. Pokoke lak banyu akeh ngene iki wedi deknen. Iki Mbak Inaya terus belajar, terus pengen iso renang deknen iki. Jane lak belajar renang ini ya seminggu pisan, tapi kok yo ayahe kadang gak ono waktu sing iso ngajari kan kono, nah aku kan gak iso. Lak nggon sekolah ngono kuwi iso ono ekstrakurikuler ngono kuwi jane. Tapi yo gak setiap minggu ekstra nih kuwi mau. Kayak sebulan sekali lah ekstra renang ngono kuwi nang sekolahan. Lagi si bocil iki wedi iki keweden iki ditumpakke ban iki wedi banget deknen. Dek iki ndeloki banyu sing sekitar iku akeh banget iki wedi iki lho. Wedi nek kecemplung ngono kuwi. Lah iki ditinggal ngados sithik karo ayah iki aku malah sing kuwatir. Waktunya pulang. Iki mau jane urung gelem dijak mantuk. Ya mungkin ya kurang suwe iki mau sing renang. Lah iki mah ya budal ya kawanan dadi ya sing renang ya kedilu. Lah tapi iki wis tengah 12. Wis panas ram koyo ngene kok ndak tambah gosong. Durasi video ku wis entek, aku tak pamit. Wassalamualaikum, sampai jumpa.